piye wong ayu? Siang menika makarya wonten daleme. Daleme Mbah Joko Semargo, Dik. Mbah Joko lho niki. Heeh. Sinarengan campur sari. Dewata Indonesia. Sound system audio dong sih, mosok ndak. Album amuk lho iki. Heeh. Ya ampun. Syutinge Mas. Yo GMC. Walah yo GMC. Ben kunyawang fotomu rasem kengen kuman arang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan ning mbangun rejo pancen kudu takoni yen to tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tukane oleh-oleh Mbak Muji. Pripun Mas? Nak ra buah semangka aku ki emoh. Heeh, terus? Takok ning ngolah ngaleh ki nak ra dewata aku ya ora. Heeh, pokok nggih. Aku ya Mbak Gondong. Tenan ya Mas. Tenan ya. Terus neh Mas. Aku ki nak karo sliramu angger kepethuk dewatake kaya kendel entuk tutupe. Nah, dadi niki iso mak chemistry niki set ngono temu. Sak tembang-tembange iso dirasake. Lagu pertama kali ning Donglang. Nah, aku kelingan zaman semono. Kelingan ya Mas. Heeh. Aku mulih kebanan ke. Asik ya Mas. Masukin. Nggih. Panyongunku mring sliramu Mas Eko. Bapak Sawo,
yen to tresno ora kudu duweni sakna sak abot rasa jroning ning ati nanging piye kudu talakoni saya sore iki tamune teko lunga tanpa pedhot ya Mbak. nggih dasare Ya alhamdulillah. dinten luar biasa lho Dina Mas. sing becik sing sae Leres. barengane yo akeh mula tamune banyu mili. Banyu mili. Set yo teko yo lunga yo teko yo lunga ning alhamdulillah tenan. Alhamdulillah. Keng tembe ramu. Nggih. Mbon angsal bahan satu lho Mas. Rotok. nggih. Rotok tenang. Nggih. Mbah Gondo. Disekejaken riyin. Siap. Pakde Paryono Ki sedaya mawon keng ketembe rawuh lho sing cepak, Mbah. Banyu tumring sliramu. Aku titip